Nah, ye. Urip kok nggo nginang ngene lho kok iki. Wis terjono proyek suwe ora ono tipete. Ora tuk gandeh. Ini iki lurune apa terus iki? Disebut gawe nang proyek ngono pirang-pirang sasi ya ora bayaran. Ngene iki lagi gledek-gledek sedelok. Omah njaluk bayaran. Njaluk kiriman. Alah wis. Hitungane nggih blonjo. Arek wah bingung dah sih. Warung. Iyalah buat debit naik non neh. Woi. Apa lho, Bang? Ora kok ngono iki. Ayo, tulungi. Lho, dah nulungi gak apa-apa iki. Lah nulungi apa terus susen brodol nulungi gak wonge. Lah kok aku ki janji ambek ane dhisik lho, Mbak. Pite dhisik lagi wong ditulungi. Lah iki tunggane kok. Wong tua Pak wis kene karo balu-balu. Ayo. Malah ora nulungi wong kok malah nulungi pit kok ndak janji. Raine barang kok acem dino. Wis. Alah. Ono proyek ya ono yaene yo. Ora entuk ndandeh ya. Alah, saiki suwene ora gajian, Mbak. Ora usah mbok pikir. Piye lho, omah njaluk kiriman arek ora dipikir. Kiriman iki paling dhuwure pira? Ora usah mbok pikir. Ora usah mbok pikir lho. Nek kiriman apa njaluk pira biasane kowe nak kirim? Wah yo ora berah, Mbak. Wah juta. Wah iki masukan, Mbak. Ora berah. Kirane untuk hasil. Wah, lah ya iki tak wae masukan. Maksudnya ngene. Biasane nak wong-wong dirumusno, ning aku ya ora njupno jenenge wong rezeki kabeh karo sing mbok Gusti Allah. Nah, nek Gusti Allah nyembadani ya bolak-balik kowe entuk rezeki. Masuk. Kowe ape tak kon tombok toge lho mesti nak metu lek kowe ya mesti ndek dhuwit. Ora biang Bang. Apa jalu kiriman bingung omah kok malah mbok kon tombok toge. Lho mesti ndek dhuwit. Ora, mbok sing mbok nombok. Iya ora ono trek blas iki aku maki tau. Ya aku wis tau ngeterno wong-wong. Ndelala yo kasil kena digawe sandang pangane kena besuke. Kowe topo nang ngono lho kidul. Engko tak terno. Nang iki terah kudune aku dhewean, Bang. Oh gak. Ngejak macan lho kena ngono tang ngejak Basio ta sapa. Nek ora dhewean wong topo sing topo rek ora dhewean. Yo, masuk ah. Yo, wani aku njak kowe. Ya wis nek ngono ae aja mangkat. Wis ayo aku terus aku. Teng loro-loro ya apa-apa awakku. Wis gak apa-apa, wis muga-muga kok waras Bang, hasil tak pijet to. Saya goncang kopi bae, Mbak. Lah kowe kena tunggale susem, lah nek padha-padha sing nggo pit kuwi lah apa ngadoh panggone nggo montoren kuwi. Mungkin tak nggo montor wae. Iya. Lho wis, wis bener sik wae. Ukur ae lah wae. Iya. Nggo montor iki. Ayo. Wah. Lho dadek nang warung apa lapo? Oh, rokok sih, Mbak. Kanggo kowe ta aku? Kanggo kowe ta? Iya, ya wis pinter nek ngono, ora rugi ajak-ajak lunga. Ha iya, kuwi maksude. Rokok. Rokok apa, Lek? Rokok sukun putih cilik, Dik. Oh iya, Lek. Lho, Mbak, Mbak. Bayar, Mbak? Ndak sekian, darin tukokno kok mau babaran aku bayar dhewe. Ah, bocah kurang ajar. Bayar. Hah, kilo. Utang sik, ngene wis kasil. Bayar sik. Kurang ajar ngono kok malah kon bayar dhewe. Wong baleng kuwi ya. Engko tak balek Om, Bas. Tenang wae. Apa penting sudut. Aku wis genah nek kowe ora didik cere. Lah, ngono, Mbak. Ora kire ning cere. Duwe tak kirim nang omah malah. Bocah botol. Wong kok rokok kon bayar dhewe. Ngilase yo, Mbak. Ayo lanjut meneh. Jalane cilik ya. Ya. Ayo. Kok langsung ki kok malah. Lho iki, Mbak. Apa ndhuwur? Kok kene motore. Motor kok kene lho. Dene wong liya Mbak malah ora apa-apa. Mendhuwur mono. Penting kasil ora usah wedi. Ae, cocote kethek tenan iki aku. Yo wis. Parkir motor dhisik. Ya wis tak parkir dhisik ngono. Engko nak tutup dhuwur mulai wis jujuk bengi mujarino. Ayo. Ayo. Ayo, Abah.
Lah, enggak gini kok dhuwur alon wong tuwa nek alon-alon. Mana ngene, Mbah? Iya ta wong tuwa iki mbok cepet-cepetan iki anggere budaya tutuk kono ora tutuk bengi dak wis kok Krekel kok. alon-alon. Ada duduk lele lah bongkok. Abah. Malah ngene iki ora kanggo kuwi ora duduk-duduk iki. Wis. Terus iki perjuangan, Mbak. Lah ku anggere kasil lali wong tuwa. Ora, Mbak. Pokoke pijet kok. Tenang. Jet wae kok. Ora sithik. Ah, wong pengen duit-duit. Ya kok. Wah, kok ngene. Wis sampe tek bubur le. Iki tutup Iya, panggonane. wis cegak Mbah iki, Mbah. Iya. Nah, iki tandurane mbrah ngene. Wis suwe aku ora ngetokno wong tok kene kok. Nah, Ini pirang-pirang lho, Mbah. ampekane kudu pedhot. Ayo, Diri wong ini, Mbah. ya ora usah wedi ape dadi sugih kok aja wedi. Ayo. Pasar mah. Dalan iki kok malah. Nah, iki wis tutup. Kan iki tok iki. Ya. Tak lusokno panggonan. Tak ngene nganu rapal sebelum. Iya. Wah, nembene iki ora pati masuk. Ketoke. Sele. Wah. Iki ketoke panggonan nang kene. Rezekine nang kene ketoke. Lah aku piye ngono-ngono terus e? Lah, kowe engko tak nganu nang kene, tak ijabahi. Terus tak tinggal medun. Mbok tinggal dhewean. Sesuk tak parani neh. Heeh. Cokot macan ora, Mbah? Ora, tak lindungi kabeh kowe. Engko butuhe kowe iki ana swara apa ora usah medun. Ngono. Iya, butuhe kowe aja gelem nek dikon medun jin ta sapa. Terus Iki. ora usah medun. Tengok-tengok nang dhuwur terus kowe. Ya, Mbah. Ki piye aku? Topone Lah, iki tak dodok nganu. ta jengking ta piye? Blindes elo. Blindes. Blindes iki Iya, lho. nek ora blindes, ora nek dipangan namuk. Nang kene, era. Kowe blindes. Kudune enten blindes ya, Mbah. Iya, blindes. Nah, kowe iki saiki wis oleh munggah. Wis Tak ngene blindes, awam tak lindungane tak pagerane Ini kabeh. kiriman iki. Ya. Ono copot. Ki helm perlu copot ta helm? Copot ora usah. Helm Ben- tinggo. Ben disakeni sing nunggu kene. Wis ora usah. Sik aku. Wis enggak. Yang rezeki. Blindes. Copot dhisik terus dinggo. Copot dhisik. Blindes. Ya, Mbah. Syaratnya kok wakeh men lho. Nah. Nah, iki tak nganu iki. Lindungi kabeh. Ya monggo, Mbah. Bereng bersan borong otong gandung kamber. Obek dicekeli ngadungno. Engko ujug-ujug. Ngatung ngene terus? Iya. Kudu betah Emeng semeng iki. wis iki aku tak balik. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa, Ya. Mbah. Yo yo. Sesuk tak parani. Yo. Apelah apa bocah iki topo nang kene. Sing dijaluk ya apa? Tak medun wis diubang bengi kok ora gelem melek. Kowe njaluk apa le? Oh, aja ora paton. Jalukane tak weki dhuwit wae iki. Tangi. Nang kene iki lha apa? Tangi. Woi. Sapa kowe? Kok sing nang kene? Malah takok sapa aku sing nunggu kene. Ora percaya aku. Kok jeh ora percaya iki ben nek kowe pengen percaya sekira kowe percaya kowe piye aku mbok kon napa. Biasane kowe sapa? Lho kene sing nunggu kene. Biasane kok penunggu ngono kuwi iso ngilang. Gampang nak ilang. Age jajal. Ngerti kono kok bawetane nang kene ngaleh nang isor kono.
Yo, ge jajal. Ngete, ora usah, Dik. Ora percaya, percaya mbek aku tenan. Tak ilang. Musrik. Oh, Wih, so ilang tenan ya. wis percaya kowe. Ya wis percaya ngono. Percaya aku tak balik mrono neh. Percaya, Bang. Op. Percaya tak ora. Percaya, Bang. Saiki kowe maneng kene sing ape mbok jaluk apa? Aku njaluk rondo Oh, njaluk. rondo angel rondo ki. Ora Bang ini terus Nak terang. prawan lan rondo kuwi kok nyanyane dedek kempot tak dedek kemping kowe. Ngene, Bang, terus terang wae. Aku rene ya ana butohe. Apa kowe? Aku rene peluru dhuwit. Wah, gampang nak dhuwit. Tak weki tanganku tak nganune dhisik ben engko dhuwit tak weki. Mbah. Iki dhuwit. Lho, Iki ana apa wis nih cukup. tangane iki? Iki aja dinganu tangane buta kowe wis nduk dhuwit. Yo, Mbak, iki bingung ya, Mbak, ora tulung iki. Lah, ya Omah wis. jaluk kiriman nih. Ya kuwi kowe wis lek Percaya mulai aja ayane. nang kene suwe-suwe. Engko nak kancaku sing nunggu kene mrene kabeh kowe dipangan. Lek ndang bali. Sasak sedurunge kowe bali aku tak ngilang dhisik yo le. Monggo, Bang, ngoten. Ah iya. Lumayan. Kena gawe kirim ngomah. Dik, nggawa duit, Dik, masih, Dik. Walah. Jatah ping 3. Dimarang gondandeh karepe. Penting ngene sedilok. Yo. Bocah iki mati hasil tanah iki wis esuk tak tananane. Kowe kok ngitang-ngitung Woi, halo, Mbak. Lumayan, Mbak. Kasil. Kasil iki alhamdulillah. Oh, berarti aku ora keliru untuk ngeterno mrene tenan. Wis beneran, Mbak. Pesenku siji. Merah. Iya, Mbak. Ora usah didono bal-balan proyek. Nggih, nggih. Kowe entuk kon kene ndak edaran koyo wong mek pesugihan. Nggih, Mbak. Wong kene iki ki ora nganu pikir rezekine. Nggih, nggih. Sudah pijet iki, Mbak. Ya wis ae do mulai. Selake iki engko nak anu golek rawong. Nang kene Oke, kok siap. delok gerame. Ayo le mulai dinggo kasem. Lek. Ayo dinggo Kasil kasil balik. Nah, aku iso ora anu nak ngene iki sayem nak kowe kasil iki. Nah, ayo balik. Ayo dintani bojoku iki kok, Mbak. Ayo balik. Salake anu. Ayo, ayo. Ayo. Aja mung ditonton tok. Disabret barang. Aja lali tenan sabret. Sabret. Di komen lan besar. Oke, sedulur. Oh,